Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang satu kita badan sumangga dicerang ketemu nikah wonten ing enjang menika kita awiti sesarengan kanthi wawasan umum Quran mugi-mugi sedaya ingkang badhe kita ayahi samangga estu saged mboten barokah mboten manfaat khusus dumateng calon pinangaken sekalian fid dunya wa dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin Banyak agak maju dikit. Satu, dua, tiga. Oke, tetap dipegang mas. Tetap dipegang. Banyak duduk agak maju. Satu, dua, tiga. Oke, sampai. أهلاً وسهلاً بنبي أهلاً وسهلاً بنبي
manci kadopaken paring konfirmasi kalih kula ngateji nggih kadang jamaah selawat ngrantos tabuh 11 insyaallah mangke putra pinanten badhe kadopaken sartawis untuk menyambut kita tumuju dumateng gizi ing gegayuhan saged jumbuh kang sarwi ginayuh sembodo ikang tansah sinedya bakal nemoni rasa asin rasa pedes gurih pahit lan sak pinunggalane semono gondo jroning bangun rumah tangga iku ya ora mung bahagia wae neng kono ana rasa seneng, rasa sedih, rasa susah, uga rasa kecewa, ngono yo. Kula kanggo tuwat ning nggone ukuh ki rumah tanggane ayo dibarengi ibadah yo. Ning ngarsane Gusti Kang Maha Murah muga-muga anggone nata bali wisma diparingi yuswa kang kuat ibadahipun. Kathah rezekinipun, muga-muga rezeki bisa turah kathah melimpah ruah. Syukur-syukur sakit kangge sangu ibadah dateng tanah suci Al-Mukarramah Mekah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih, kang kula kumandhangaken saking jamiah selawat ije saking rata sampingan sangat luar biasa nggih. Ibu kalebul nggih. Suwantene dan ketok insyaallah
Ibu Ani tadi di sini untuk Terima kasih. Thank you.